masa Allah. Kira-kira aku jawabnya piye? Aku kena lagu sama si terbiasa. Loh, gak bahaya tatakonane ngono iku. Karo apa itu? Lagi tapi jenengan masih terdas. Nek boten terdas sampe mute susilan tetek dhewe. Lanjut timut. Nek roti dimut tetek dhewe. Gadis atau janda. Nika nggih wonten pamundutan apa Dik Mas? Pupuse ngono. Ini tadi ada lagi 2 kursi. 2 kursi. Oke, ayo. Sama sisi Thomas ya. Bene terang temen iki mau. Iya. Ini munggah kok mesti diudani, Mas. Ini tadi ada lagi dari apa? Gadis atau janda, Bang? Siap. Loh, jawabnya piye terusan? Mas Denny, aku jawabnya apa? Aku jawabnya piye? Dijawab mana berarti nggih Bang nggih. Sesungguhnya diriku oh memang sudah janda. Walaupun ku janda tetap cinta. Goyang lagi Bang. Ayo tambah lagi. Sing abang. Terima kasih. Nanti ketemu gabungannya kembali di sini. Pesisir sampai ngadep. Siap. Pamundutan kono kursi loro mau. Oh iya, padahal ini kursinya awal wakil loh ya, warna-warni bisa. Kursi loro. Oke, Pak. Monggo mriki. Coba. Rodo komplek oke. Mungkin kali Mbak nggih. Iki gambarnya dia dijogeti ngriki mboten napa-napa nggih. Oke, siap. Bisa.
Ini requestnya 2 kursi. Pokoknya goyang metu keringetnya, diantuk-antuk ngoten lho, Bang. Piye metu keringetnya? Masih dorong metu keringetnya kalau wis diudani. Lah iya. Lho, materi ku kan dhewe materi ku. Loh, iya, karena tak nyanyi dari ini loh Pak dari Gimana. Iya. Ini tadi ada request dari yang sebelah sini tadi apa nggih? Ini requestnya tadi untuk mempelai berdua jare ngono ini. 2 kursi. 2 kursi. Matur sebangsa nuwun istirahat rumiyin sayang. Nggih. Iki wonten pamundutan sing sampun mlebet wonten catetan kula niku wonten Rondo Kempling.
Pupuse nelongso jeragan empang. Telu lagu iki ayo diayahi sak menika ditutupno nggone adicara tari remo. Terus liburan. Ngoten nggih, iki mangke kabuka sampai jam 10 insyaallah. Nutukaken pambutan ingkang sampun mlebet. Ayo Dik, nutupno jalukan-jalukan sing wis mlebu iki. Assalamualaikum, Bang Adri nggih. Rondo kempling. Rondo kempling. Ya, apa sih kempling? Rondone no, Pak. Ya. Dan jenengan remen rondo. Makanya kula padosaken. Ora pani. Ndak seneng berarti. Ya. Yang penting tidak sehat ya, Bapak. Nggih. Assalamualaikum, Bang Adri. Paringan semua sinten, Bapak? Paringan semua sinten? Pak Hari. Pak Hari. Nggih. Ayo Mas, dapur Mas. Tidak penghinaan. Iya. Sing kapanane lho Mas?